Maweh laras renanding driya. Kepo Kangjeng Sinuwun. Kaya disiram tirta amerta anleping pikirku bareng kuwi ngluruwe aku. Ini Mas. Aku wis duwe ujar, aku wis duwe kaul yen kuwi gelem ngluruwe aku, negara sak isi tak pasrahke kuwi. Dina iki pun Kakang keparang papa asmon nembe dilancang seta kamuktene iki dadi duwekmu waton kuwi gelem ngluruwe aku. Parang kula badhe nyuwun pitaken. Apa? Menapa paduka lair batos tresna kalian kula? Dadak disujanake bapiku. Pun Kakang kuwi tenan, tetasan ngisor galeng dhuwur galeng. Kowe lara, aku sing saguh nambani. Kowe susah, aku sing bakal madhangake. Kowe luwe, aku sing ngingoni. Kowe reget pun Kakang sing resiki. Bobotipun Kakang tresna marang Yayi Dewi ora perlu ndadak kuwi pitakon marang katresnanipun Kakang. Tenan, pamujud gunung, tolong gunung, pitung gunung, sewu gunung dhuwure. Tresnanipun Kakang marang Yayi Ratu. Ketang tresnaku marang Yayi Ratu, tak tebas lawan bandaku sing larang dhewe iku jiwa rakeku. Apa penjalukmu pun Kakang bakal nuruti? Ngagem suweng bareng sak genthong-genthong tak wujudake. Ngagem tapi Mas Ginepeng bakal tak paringi kebasan paribasan peper kulit duren kelakon waton kuwi nguripun Kakang. Aja nesu ya ni Mas. Apa sing tok jaluk aku saguh mujudake. Iki pengin arep ngladi apa? Ajar mesin wis ana mesin. Kuwi arep apa? Dolanan dakon ya wis ana. Lho kurang apa coba kuwi arep ngrentenake dhuwit mung kari obo. Pun Kakang saguh menehi modal. Sinuwun piye? Sadaya salaki rabi menika kula kinten mboten badhe mulya awit saking rinobaning bondo. Paduka sampun nate midhanget swantening ibu waranggana ingkang sampun nate nyekaraken gegarane wong akrami. Dudu bondo dudu rupa amung ati pawitani. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel-angel kelangkung pan kena tinambak dening arta nadyan to kathah bondoraja donya menawi mboten jumbuh ing lair batosipun kula kinten mboten badhe mulya wangkenipun bebrayan wonten ing alam donya sanadyan keserakat paripaosipun awis-awis dipun tuweni nanging sauger sampun jumbuh telenging manah saged damel mulyaning manah inggih mriku ingkang dados gondelaning ati kula. Wah. Ora nyono ora nglegiwo. Prasetyamu kok kaya simpun. Iwit. Perawan nganti tekan tuwa tanpa gelem pisah. Pancen nyoto prastiyamu uwi niatake kahananing keberayan. Wah, Yayi Dewi syukur mangayu bagya mangastuti yen pancen mangkono terus mulyamu sabab apa kurang cocok lawan aku ora bisa mulya yang atimu. Saestunipun sampun mulya namung kantun kirang sekedhik. Lho. Lah prayo kali tambal apa? Kula menika nggadahi idam-idaman ingkang dereng kasembadan. Apa idam-idamamu?
badhe mulya anggen kula bebrayan kaliyan ingkang sinuwun. Menawi paduka kersa mayuh kula. Wah, atalah. Lah kok penjaluk malah mengkono ya Dewi. Mongko aku iki sakjroning duwe bojoku iki telan. Metu saka praja kena diitung, anggen metu mesti ana pengawal. Betake apa ngresiki nyang diriku. Heo dene kok malah kepetu tembung menjaluk diwayuh. Pancen menika ingkang dados idam-idaman kula. Wah. Kowe iki arep nyemplungke jurang aku apa panjenengan? Lahir batos kirang kita dos kabedhe lo manah kula. Pengin sanget kula menika dipun wayuh. Nek jane dhisik ki aku wis arep ngono ning wedi batinku dhewe. Margo salah sawijining wong kang ana jero praja iki ana ingkang demening lincipi cara ngapa-apa. Ora seneng ing atase aku karo kuwi padha rukun. Mongko yen disawang. Wong sing demeng lincipi cara ngapa-apa kuwi mau ya wis tau kulino mengkono. Amal iki malah ora tembung saka kuwi kang mengkono. Dimas nambahi karkat, nambahi greget nggonku dadi ratu ngasta pusara praja. Yen pancen mangkono kepengin diwayuh karo sapa? Kula purun paduka wayuh. Namung kula nyuwun sepados dipun wayuh kalian putri Mbanon Cinawi. Putri Mbanon Cinawi. Kula nuwun inggih. Sapa? Ingkang asilih Wara Sembadra. Menawi sakit mayuh menika kula kinten kula badhe mulya gesang kula. Sigra kang badhe mingal. Acampo samyo ngedali. Terkadet wilet deng konto deng langkung mangun deng miti. Om denjang sangat cimicil latinyo ngedali ulut. Kaya buto singo beres. Pate, oh sabotro, lon, maco berene. Beri, wis witono kene. Sak dripun paduka ngasta pusara praja kula sampun swita negari kumari. Wis marek mangke kucak. Tebih kateng atuh telak malah bening kula nang. Aduh karo macan rene. Wantun. Ile iki mangkat to kok nang Mbanon Cinawi. Kok ora wajib bengi mlebu menyang dalem Mbanon Cinawi. Yen ana bocah wadon jenenge Wara Sembadra jidranen kawanan Bali nang kraton Gunung Sari. Perlu bakal tak pundut karo kawono. Nek nganti kowe bali ora entuk kawe, wis tak kawe siwit burga komplit sak bulan dunge kok gantung stakan. Sampun rojo kalau pati wis seneng pareng pematal pasuanan juga juga dikawo. Nanti aja aja gari nganti apa dhewe sak kuping para pematal pasuanan. Thank you.
jelit saking hariku wong sari. Cindian patih bangsa Papua. Penemat yang marga keperanggo barisan Dwarawati. Ingkang minangka pandeganuk yang Arya Setyaki. Kusagep selaras papan kagiat Dwarawasan. Ngerapo soeng mungso sangkep jod jod kantaran bau sayakti dingolino prateng lampus normat yaning palakan ing pak durung adoh lakuning perjurit saka wong sari keprenggul barisan segelar sepapan toblas bedile kaya parasutu mbake kaya jati ngarang payung mekar kaya jamur barat he mandeg aku bakal tatanya lawan sira prajurit saka ngendi apa pangkatmu sapa jeneng lan arep mlaku menyang ngendi. No kowe tambuh marang aku balik ganti pitakon kowe prajurit ngendi sapa aran. Wah. Lumuh kesosor basane keparat. Takoni ganti takon wis jamak lumare ana dalan takon ganti tinakon. Tambuh marang aku. Iki agul-agul panggulange ngadila Gwanggung Ginolaga ing Ulik. Senopati songkweng keraton Kuwung Sari haran Raden Sardula Wigrihita. Sardula Wigrihita iya nadyan kuwe sapa warangka prajen berwati warangkane ingkang sinten Prabu Sri Bathara Kresna Arkina Pati Udawa Udawa Kresnengkara Kresnengkara Sagopi Putra. Wah Sagopi Putra Dawa, ana pan arep mlaku menyang endi? Kudune aku sing pitakon awit kowe ngancik tlatah Dwarawati. Sardula Wigrihita ku arep mlaku menyang endi? Babo, kepriye? Jenenge tak takon wating nglakoni semingkur tanggo liwat. Aja mbok bacutake ora urung kowe bakal nglakokake dom sumuruping banyu. Ngutuk api lamur trenggiling api mati, hangur pesanaan bodoh api rowang. Wah, gedhe sujanamu, opo abamu? Aweh bacut ora leh ngurut opa dipaksa ora gelem semingkir hojoncat parat wani karo aku opo kang tau deni kabari karo kelakon nak gedeng mestakamu ora gelem ingat kelakon dadi jelantah madaling palakan. Oh,
ramlak lakon pupuh binti petah mesta kamu dari aku tuh. Babu, babu, sekeparat. Munduro, munduro, terajangi dewi. Sopo iki ngerancang ono palakan. Tambuh marang aku Raden Harya Setiaki. Kuwe sopo, patih, bangsa putra. Seminggi rusak dalammu Setiaki. Jendadak kaken sanga ora minggat. Aja takon dosa. Wani karaku, opo kang tau dene. Wae, klakon abor mestakamu ora minggat kelakon remuk bebalunganmu dina iki. Thank you.
lagi. Kados pundi paman? Menika prajurit saking sabrang sampun sami mundur. Wah. Syukur sekti jumurung paman. Paman parno dawuh dateng Siwa Udawa dalah radio. Anggenipun nguntapaken bidah kula dumugi mriki kemawon paman. Salajengipun monggo kula dalah paman sarangan enggal. Malebet dateng wana ganggu warayang. Anuhoni dateng dawuhipun Jeng Rama Nggayuh tumuruning wahyu cakraning ngrat. Inggih nggih suwawi kula dherekaken. Nembang tengoro mundur om Sawadyane nedya kundur marang jero ning pura Amari Samya Amari Thank you.
lahing kono tua. Arame kene sami langgun Bandawala Wadi nggih mangke. Wadya saking nagariku wong salimawan tanding lawan perjurit dhuwur wadi. Arame ning Bandayuda sami yogada ginada bindi-bindi dicara pedhang semono tameng. Kateng pusaka ingkang medha saking pingitan Cendra Pindha Jawahri wis. Ewas manten. Satunggal kewala taun ing kasagedan ambuci agen dhateng kusikaning perjurit dhuwur wadi. Manggalan ning baris ning ing mangke patih bangsa putra kawon tanding lawan Radian Setyaki mundur pelarasan angupaya margi ingkang nyangkal putung. Terus ning mangke munduring prajurit saking negari Kuwongsari. Daya Radian Samba anglajeng nglampar semana pedhateng madyan ning wana kanggo warayang. Hamung sekalian lawan ingkang pamenar Radian Setyaki. Semedyaning kayon Radian Samba nggih nugrah ning Jawa tenenggih wahya cakraning ngrat. Wandering mangi pati udah salah dia bolo kadar wang sul dateng projo. Nalika semono, wang suling pati udah kau yos angan ceng wanci mati ratri. Sang soyo taluar rasa pioro keng lintang kumedap. Isti senyo tengah ungil merangkan daning puspito. Karyaning putyanira sang dwija wara mrengeng lir swaraning madu pronto manu sung sarining kembang nyaring mongso padrawana kawitan taun Candra Sengkala nang ngendya kang kinucap gampang kang munggul kawing mangke datang kaya kang ana madyan ing wana katingal radyan Abimanyu ingkang kadhirak terpat puno kawan satur. Wis nyata lampun to Sang Abimanyu wis kondang kaul nangunang dadi satriyaning bawana.
Wono kanggo warayang. Sipating wono gawat saklangkung wingit apa tandane gawat. Madyan ing alas taksih wonten. Seni-seni dikang merawis. Ingkang sepisan kateng satu kiwan kang maksih galak purta karmasa jalma manungsa. Kaping kalimat janing wono nongko papan ni gendro tetan memeti lilu panas pati genjo maru goyong klengklek halu ngapan kaping tiga madjani wono asring pinongko macak barisan ing ngurutut no kaping ngagawat seneng wingit kata kaya ningking ageng ron yang rembu ilu ngakri wingit yang papan kaping aspika anani mengkapi arasel ngalesti mogo ngalih kohan malin banging luntun latihan kau kawat pahal diri mangki ono satu ya kang lagi ayo gue berat nenggih menikoto warnanya satria sangking pelong kewati kasih ratin nongko wijaya hiratian abimanyu hiratin banjaran sari ya parto temoyo hiratian joko pengalasan satria pakai warnanya kado luruh rogo karono dasar seti mundur guna prawira jayeng palu goling-giling menikwat majaning satri nangku satu kewan gata lantun nyelak lapet buatin kuawi yang gondolisah jayeng aton kang kagemaran di nabi manyu yang bangkit datang kantun kagirakan repat pono kawan catur nenggih keluar semar no garing pintru dalah bagung sat jesan itu madang larang pangal dikanting lagian nongko wijaya mangkono wijiling pangal diku yang kang dikau yosin wadri
sira sang tu ing arum. Ilining memanis ong ambale per meringkang cipta semrambah weh preng di permesep yas manekung mesti keng apsari om patine anggung kayung matuning malat se kekukek me satu lito ndara kula raden angka jaya dan ndara kula lancur kula sesembahan kula dan angka jaya kula duwi paring dawuh kali Semar Ndara dosa kula niki napa luput kula niki napa dadi pamong nyatane nyandi ndi mung nderek ora tau suwala tanpa dosa, tanpa luput, kok dinengake. Dan, kula gelecah. Kula niki lebetipun nderek ndorong kojoyo niku. Duwe keluputan opo. Mongko nyatane kula petani wiwit kuncung tekan delamaan sikil gajeke kula niki mung tansah ngentes karet manut mawon ewadene kok dikendelake den nek kula salah gareng manggebuki kajenge tele-telete mukaramu ki kokean. Piye Petruk? Coba kowe mau muni apa? Hane aku salah. Gareng tak kon gebuki bentele-telete. Mandek golek wae, aja tambahi teneh. Ora, lho, dicandani kok. Tele-tele, layo, tele-tele-te.
Dele. Dele. Lho. Oh, iki dikandani yo. Ha. Lah. Ngomong ora iso. Nek pancen gareng sing luput den. Petruk mang jantur. Kajenge lenggek. Wis jane iso omong ora ta? Boleh lenggek kok tambah. Marake wong tuwa. Anggere mulih ta tambahi. Ora beda bojone gareng. Bojone gareng iki jenenge wong pirang-pirang dileh kabeh. Siji rene sing bener. Siapa? Bojone gareng. Bapakne. Payo. Kami di jarakan wis tuwek kok cerewet. Loh, ayo aku ngemulek jeneng kucing kok malah bener kabeh. Selamat kucing. Nek jenenge wong iki siji kok nek sing bener. Kami jo. Payo. Adoyo iki dileh. Bejene gareng iya. Mandek puno wae. Ora eneng kaya bojone gareng. Bojone gareng iki rak seniwati to. Lah iya, iya. Anggere sundan iki dimatke karo merem. Karo bleweh. Karo slanjer. Yang timpuh ijan kaya bonggol gedang sangka kokean daging. Oh iya iya bojone gareng iya kira-kira ngerti singko napal itu nyangsek bari manyar sosro kikleru ning nung ning nung yomes mongko kuwi nalika jaman ajar pisan iki mesti manyar sastra. Bojone gareng iya. Apik bojoku kuwi. Yang dindi nggawa kendhi. Oh iya mlebu boret sanggon-gon. Bojone Bakong iki. Gamlan rumine takon WC. Mengko lagi sore kuwi, lagi teko dok. Anu kolae